Sego kuwi nek ning basa Inggris diarani rice. Mbuh kuwi isih rupa gabah, beras, jenenge ya rice. Ning Jawa kompleks. Sing isih kanthil ning wit jenenge pari, sing wis dipanen ning ijo ana kulite jenenge gabah, sing wis diselep jenenge beras, lah nek wis diliwet jenenge sego, nek wis kari siji jenenge upa, nek wis mambu njur dipeme nganti garing jenenge karak, karak digoreng jenenge rengginang. Gabah, beras, sego, upa, karak kuwi nek di basa Inggrisno ya tetep padha rice, ning basa Jawa kuwi ancen unik. Basa Jawa kalebu ing rumpun basa Austronesia sing utamane dituturake dening masyarakat suku Jawa ing tlatah tengah lan wetan, Jawa Tengah lan Jawa Timur. Saliyane ing Jawa Tengah lan Jawa Timur uga digunakake ing peperang tlatah ing Indramayu, Banten lan Cirebon. Kuwi nek sing ning Pulo Jawa. Lah sing ning njaba Pulo Jawa ya ana. Iki merga ing jaman Pak Harto nate ana program sing jenenge transmigrasi, pemerataan penduduk saka Jawa menyang njaba Jawa ben ora nyumpel ning kene. Mula sakliyane ing Pulo Jawa, basa Jawa uga diturake dening wong Jawa diaspora ing pulo-pulo liyane kayata ing Sumatera, Kalimantan lan sapinunggalane. Kuwi sing ning Indonesia. Ing njaba Indonesia uga ana kayata ing Suriname, Walanda lan Malaysia lan isih akeh maneh. Miturut survei BPS tahun 2010, cacahe suku Jawa Indonesia kuwi udakara 40%. Tegese ana udakara 110 yuta wong Indonesia sing raketang sithik mudeng basa Jawa. Ing taun 1928 nalika ana Sumpah Pemuda, penduduk Jawa uga mayoritas, yaiku udakara 47% saka populasi. Senajan mayoritas lan digunakake akeh wong, nanging kenapa nalika jaman semono basa Jawa kok ora dienggo dadi basa nasional? Menawa pitakonanku iki makili pitakonane sampeyan. Nah, apa sing arep tak wedhar iki saka pinemuku dhewe? Ning tetep ana dasare. Mula monggo disimak video iki nganti pol ben sampeyan ora salah tompo. Nomor 1 mergo angel disinaoni. Basa Jawa kuwi ancen rumit. Kanggo ngarani sawijining barang ae kadang iso nganti pirang-pirang tembung. Contone sego kaya sing tak aturake ing wiwitan mau. Variasine akeh tenan. Kanggo nyebut silsilah ya luwih komplit. Kait mbah, buyut, canggah, wareng, udeg-udeg, gantung siwur nganti mbah kaping 18 sing diarani mbah Trah Tumerah kuwi ya ana sebutane, komplit, ana arane kabeh. Anake kewan ya duwe jeneng. Anake bebek jenenge Meri, anake cicak jenenge Sawiyah, anake sapi Pedet, anake asu jenenge Kirik, anake kebo kuwi Gudel, anake jaran kuwi Belo, anake krangkang kuwi Kroto lan anake manuk diarani Piyik. Lan sapanunggalane. Kuwi lagi kata benda, ukara kanggo barang utawa makhluk. Durung tembung sifat lan unggah-ungguhing basa. Sadurunge abad 16, basa Jawa ora ngenal unggah-ungguhing basa. Perkembangan basa anyar iki kedadian sakwise ngliwati jaman peralihan ing abad 16 nganti saprene. Babat lan sastra Islam Jawa mistik iki akeh ditemoni ing jaman Mataram Islam. Para pujangga lan filsuf Islam Jawa uga awet akeh mecungul kayata Ki Rangga Warsita, Ki Ageng Surya Mentaraman lan sapinunggalane. Mecungule era sastra Islam Jawa iki duwe andil sing gedhe ing reformasi basa Jawa modern sing wis awit diterapake kait jaman Sultan Agung Hanyakrokusumo. Sastra lan babat iki menehi akeh piwulang ing unggah-ungguhing basa. Sing paling katon yaiku basa krama lan ngoko. Basa krama dienggo wong sing derajate luwih ndhek marang wong sing luwih dhuwur. Kayata anak marang wong tuwa, murid marang guru, lan abdi marang bendarane. Dene basa Jawa ngoko kuwi simbol keakraban sing biasane dienggo wong sing wis
raket, derajate setara. Bocah padha bocah utawa ing antarane wong sing wis kenal suwe. Sabanjure saka rong golongan unggah-ungguhing basa ngoko lan krama kuwi uga ngalami perkembangan dadi akeh jinise. Kayata sing wis tak bahas ing video sadurunge, ning tak baleni maneh, gak apa-apa ben sampean sing lagi nonton ngerti. Yaiku basa krama lan ngoko iki kapérang dadi telu maneh, yaiku ngoko, madya lan krama. Bojo kuwi ngoko, semah kuwi madya lan garwa kuwi krama. Garwa kuwi nek krata basa uga tegese sigaring nyawa. Banjur ngoko, madya lan krama iki uga isih kapérang maneh dadi ana basa ngoko sing jinise ngoko lugu lan ngoko andhap. Basa madya kapérang dadi madya ngoko, madyantar lan madya krama. Lan basa krama kapérang dadi basa krama lugu, mudha krama, reda krama, krama inggil, krama desa lan krama bedaton. Kuwi durung tembung-tembung sing serapan saka basa Sanskerta, Kawi, Arab lan Londo. Mula kanggo wong sing ora Jawa, sinau basa Jawa kuwi jare rumit. Nah, nalika Indonesia durung merdika, nalika para pendiri bangsa iki isih rembugan, basa apa sing pas kanggo bangsane awake dhewe? Wong-wong sing ora Jawa iki uga angel mangerteni basa Jawa. Senajan akeh priyayi-priyayi tokoh bangsa kuwi asale kok Jawa. Nanging basa Jawa kuwi rumit. Mula kanthi alasan iki lumrah nek basa Jawa ora dipilih kanggo basa nasional. Senajan dituturake dening mayoritas populasi wong Indonesia. Basa nasional kuwi kudu nganggo basa sing gampang disinaoni para sedulur liyane, para sedulur ing pulo-pulo liyane lan saka etnis liyane. Iki alasan kaping pisanan. Ora egaliter. Sakliyane angel, alasan kaping pindho basa Jawa ora dienggo dadi basa nasional yaiku merga ora egaliter. Egaliter kuwi asale saka basa Prancis sing tegese sederajat utawa setara. Istilah iki ora iso dipisahake saka paham egaliterisme, yaiku sawijining aliran pemikiran ing filsafat politik sing prioritaske kesetaraan sosial kanggo kabeh wong. Ing sawijining negara, kabeh warga negara kuwi kudu diwenehi hak sing setara. Setara ing nilai dasar lan setara ing status moral, termasuk basa. Ora entuk dibeda-bedakake lan dibanding-bandingke. Kabeh penganut agama, suku, ras lan golongan, angger isih KTP-ne Indonesia ya kudu setara. Basa Jawa sing awake dhewe nggo saiki kuwi dianggep ora egaliter. Ya merga duwe tingkatan status sosial. Wong sing mlarat biasane nganggo basa krama marang wong sing sugih. Lan sawalike wong sing statuse dhuwur biasane nganggo basa ngoko karo wong sing luwih asor, wong cilik. Mula iki dianggep ora egaliter yen diterapake kanggo basa nasional. Contone umpamane pas rapat kabinet. Mestine ya rada ora kepenak yen para menteri kudu nganggo basa krama marang presiden. Derek usul Pak Presiden, miturut kawula kebijakan panjenengan menika langkung sae menawi kedah ngutamakake kesejahteraan rakyat. Rada ora kepenak nek dirungokno. Mula kanthi alasan egaliter, basa Jawa ora dienggo kanggo basa nasional, ning uga ora dipenging kanggo dituturake ing Indonesia, utamane kanggo cecaturan betinone utawa kanggo alasan pendidikan. Kaping 3 yaiku kanggo ngrangkul minoritas. Ngadege bangsa iki ora didasari merga suku lan ras sing padha, lan uga ora didasari merga saka identitas agama sing padha. Nanging luwih didasari saka nasib sing padha, yaiku padha-padha nate rekoso lan padha-padha nate dijajah Walanda lan banjur Jepang. Mula para sesepuh pendiri bangsa iki ngati-ngati nemen nalika arep mutusi peperang babagan termasuk basa. Para intelektual sing kegabung ing budi utama sadar yen merdikane bangsa kuwi luwih penting timbang ego kesukuan. Senajan budi utama kuwi diprakarsai lan didominasi para muda saka Jawa, Jong Java. Nanging prinsip egaliter tetep dipikul dhuwur. Ora kena ana kelompok sing ngrasa kalah lan ora kena ana sing ngrasa luwih unggul dibanding liyane. Kabeh setara. Menang tanpa ngasorake kuwi wis diterapake bener ing perkumpulan nalika kuwi. Dadi kanggo menang kuwi gak perlu ngasorake. Merga kemenangan sing hakiki yaiku kemerdekaan Indonesia. Yen basa Jawa dipeksa dadi basa nasional,
Mula iso wae ana suku liyane sing ngrasa yen Indonesia kuwi bakale mung diwakili wong Jawa. Rasa nduweni sawijining negara dadi kurang sreg, kurang lengkap. Beda nalika basa nasional sing dienggo kuwi bener-bener basa modifikasi sing anyar, sing saiki awake dhewe kenal minangka bahasa Indonesia. Masalah pemilihan basa iki senajan ketoke sepele, ning penting kanggo nyawijikake suku-suku bangsa sing duweni basa sing beda-beda. Indonesia kuwi ana udakara 718 basa daerah. Lah nek kabeh usul njaluk dadi basa nasional kan repot. Utawa basa Jawa sing dadi basa nasional liyane mesti meri. Pemilihan basa persatuan iki penting. Lan alhamdulillah merga legawane para sesepuh Jawa jaman dhisik lan uga para sesepuh Sunda minangka mayoritas kaping pindho sakwise Jawa, proses patrapan basa Indonesia dadi bahasa nasional iki mulus lan lancar. Beda karo negara-negara liyane sing kadang nyandung masalah nalika arep milih basa nasional. Awake dhewe iso sinau saka sejarah bangsa liyane, contone Kanada. Kanada kuwi basa nasionale ana loro yaiku Inggris lan Prancis. Nanging pamrentah Kanada ing wiwitan luwih akeh nganggo basa Inggris. Keputusan basa iki ndadekake masalah ing sawijining provinsi sing jenenge Quebec. Wong Quebec duweni rasa meri merga wong ing kono ora mudeng basa Inggris, mudenge basa Prancis. Wong Quebec ngrasa yen basa Prancis ora patek direken ing Kanada. Masalah rasa adil iki nganti ndadekake Quebec njaluk referendum saka Kanada. Senajan pungkasane kalah. Lan saiki tetep nyawiji ning Kanada. Filipina uga ngono, gonta-ganti basa nasional saka Spanyol, Filipino sing adopsi saka basa Tagalog, Filipino pene diganti F nganti dadi basa Inggris. India kuwi uga ruwet, ben ora mban cindim mban siladan basa nasionale akeh. Mula sinau saka kuwi mau kabeh, awake dhewe patut syukur marang Gusti Allah. Senajan suku lan basa ning Indonesia iki akeh, ning basa Indonesia iso ditampa kabeh golongan. Lan endahe maneh, senajan kabeh iso basa Indonesia, ning basa daerah tetep ora dipenging digunakake, termasuk basa Jawa sing awake dhewe nggo saiki. Lingua franca. Alasan kaping 4 kenapa basa Jawa ora digunakake kanggo basa nasional Indonesia yaiku merga ana basa sing luwih gampang dimangerteni wong akeh yaiku basa Melayu pasar. Ing jaman Sumpah Pemuda, basa Melayu kuwi jano basa minoritas, yaiku mung dituturake dening 5% wong Indonesia. Gak luwih saka iku. Dene basa Jawa nalika kuwi dituturake dening 47% wong Indonesia. Lan basa Sunda udakara 14% banjur disusul basa Bali. Nanging kenapa basa Indonesia justru diadopsi saka basa Melayu? Alasane merga iki basa sing paling gampang. Nalika sekolah mbiyen, menawa sampean lamat-lamat nate krungu istilah lingua franca. Iki basa Latin sing arti harfiahe yaiku basane bangsa Franka. Teges sing luwih amba yaiku basa pengantar ing antarane wong-wong sing basane beda. Nek di bahasa Indonesiakno yaiku dadi basantara utawa bahasa perantara. Nah, bahasa Indonesia sing sering awake dhewe rungokno nalika nonton TV, nalika sekolah kuwi minangka lingua franca yaiku bahasa pergaulan ing Nuswantara sing duweni penutur bahasa sing beda-beda. Wong-wong saka pesisir saka Sabang nganti Merauke ing jaman dhisik kuwi akeh sing mudeng basa gaul timbang basa lokal. Lan basa gaul kuwi mau turunan saka basa Austronesia sing diarani basa Melayu pasar. Mula basa Melayu pasar iki luwih gampang ditampa ing antarane wong-wong ing Nuswantara. Ora mung ning tlatah Indonesia ning uga nganti Malaysia, Brunei lan Singapura. Nanging ing perkembangane logat lan kosakatane basa Melayu pasar iki ngalami modifikasi dhewe-dhewe miturut sejarah sing dilakoni dhewe-dhewe. Dadi nek Malaysia ya rada mambu-mambu Inggris, nek awake dhewe rada mambu-mambu Londo, Sanskerta lan Jawa. Merga duwe rumpun basa sing padha, Menteri Pendidikan era Jokowi periode kaping pindho yaiku Nadiem Makarim nate duweni cita-cita yen bahasa Indonesia
mengkono iso dadi basantara utawa bahasa pengantar ing Asia Tenggara. Nah, inisiatif kaping pisanan pentingnya basa persatuan iki yaiku asale saka Pak Muhammad Yamin, tokoh pemuda saka Jong Sumatera sing uga akeh nulis babagan budaya Jawa termasuk Gajah Mada. Awitane Pak Yamin ngusulake basa Melayu dadi basa nasional. Dadi naskah Sumpah Pemuda sadurunge disepakati, isine kuwi sakliyane bertumpah darah satu tanah air Indonesia lan berbangsa satu bangsa Indonesia, pungkasane yaiku berbahasa satu bahasa Melayu. Nanging usulan iki direvisi dening para anggota liyane yaiku Pak Sanusi Pane lan Pak Muhammad Tabrani mergo redaksionale ora kepenak, tibone ora pas. Nek mburine nganggo tembung Indonesia, ya kudune bahasane uga kudu bahasa Indonesia, berbahasa satu bahasa Indonesia. Mesisan awake dhewe nggawe basa sing anyar. Basa anyar iki sing diarani bahasa Indonesia. Dadi senajan akeh kosakata sing diadopsi saka Melayu, nanging basa Indonesia cakupane luwih amba. Akeh tembung-tembung anyar sing uga diadopsi saka basa daerah, basa Sansekerta, basa Kawi, basa Arab, lan basa Londo. Mlebu lan klebur dadi kosakata bahasa Indonesia. Dadi ana patang alasan miturut pinemuku kenapa basa Jawa kok ora dienggo dadi basa nasional Indonesia. Yaiku kaping pisanan mergo rumit, kaping pindho ora egaliter, kaping telu kanggo ngrangkul minoritas, lan kaping papat mergo ana basantara sing luwih gampang diterapake. Nek sampean duwe pinemu liya sakliyane papat kuwi, monggo tulis wae ning komentar. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.